Para Farisi lan Saduki padha marek arep nyoba marang Yesus. Wong-wong iku padha nyuwun marang panjenengane supaya ngatingalake pratandha saka ing swarga. Panjenengane paring wangsulan marang wong-wong iku, pangandikane, "Ing wayah sore kuwi kondo, iki bakal terang, marga langite abang sumilak. Lan ing wayah esuk kuwi kondo, dino iki ora becik, marga langite abang surem. Kowe bisa mbetakake rupaning langit, nanging tanda-tandaning jaman ora ngerti. Golongan kang ala lan ora setya iki njaluk pratandha, nanging bakal ora kaparingan." Kajaba mung pratandhane Nabi Yunus. Panjenengane banjur tindak nilar wong-wong mau. Nalika para sakabat padha nyabrang segara, padha lali ora nggawa roti. Yesus ngandika marang para sakabat, "Padha diawas, padha kang waspada marang ragine para Farisi lan Saduki." Para sakabat padha rerembugan bab pangandika iku, pangucape, "Anggone ngendika mangkono iku, rak marga kita padha ora sangu roti." Bareng Yesus pirsa apa sing padha dirembug iku, tumuli ngandika, "Ya gini kuwi padha rerembugan bab ora ana roti, he wong kang cepet ing pangandel. Apa kuwi durung padha mangerti? Apa padha ora kelingan bab roti limo kanggo wong 5,000 lan pirang keranjang sing kok klumpukake? Mangkono uga bab roti pitu kanggo wong 4,000 lan pirang keranjang kang kok klumpukake? Kepriye to dene kuwi kok padha ora mangerti? Yen kang dak karepake iku dudu roti. Nanging padha diwaspada marang ragine para Farisi lan Saduki." Ing kono para sakabat lagi padha mangerti yen dawuh Gusti iku mau ora supaya waspada marang ragining roti, nanging marang piwulange para Farisi lan Saduki. Bareng Yesus rawuh ing wilayah Kaisaria Filipi, banjur ndangu marang para sakabate, "Wong-wong ngarani putraning manungsa iku sapa?" Atur wangsulane para sakabat, "Wonten ingkang cariyos Yohanes Pambaptis, wonten ugi ingkang mastani Elia, wonten malih ingkang mastani Yeremia utawi salah satunggaling nabi." Panjenengane banjur ndangu, "Nanging kowe dhewe padha ngarani aku iki sapa?" Dene Simon Petrus ngaturi wangsulan, aturi, "Paduka menika Mesias, putranipun Allah ingkang gesang." Nanggapi aturi Petrus, Yesus banjur ngandika, "Rahayu koe, Simon anake Yunus, amarga kang medharake marang koe iku dudu manungso, nanging ramaku kang ana ing swarga. Lan aku dawuh marang kowe, kowe iku Petrus, lan ing sanduring watu karang iki aku bakal mbangun pasamuanku, lan panguasane alam pati ora bakal ngalahake. Kowe bakal dak pasrai soroging kraton swarga. Apa kang kok taleni ana ing donya bakal katalenan ana ing swarga. Lan apa kang kok uculi bakal kauculan ana ing swarga." Panjenengane banjur ngawisi para sakabate supaya ora ngandhakake marang sapa wae yen panjenengane iku Kristus. Wiwit nalika iku Yesus mratelakake marang para sakabate yen panjenengane kudu tindak menyang Yerusalem lan bakal nandang sangsara warna-warna marga saka panggawene para pinituwa, para pangareping imam lan para ahli Taurat, sarta banjur disidani lan ing telung dinane kawungokake. Nanging Petrus narik panjenengane karo munjuk, "Gusti, mugi Gusti Allah nebihaken bab menika. Sampun pisan-pisan Gusti ngantos ketaman ingkang makaten menika." Nanging panjenengane banjur mengo sarto ngandika marang Petrus, "He setan, sumingkiro. Kowe iku dadi sandunganku.
sebab kowe ora mikir apa kang kagalih dening Allah, nanging mung manut pikiraning manungsa. Yesus banjur ngandika marang para sakabate, menawa ana wong kang arep ngetut mburi aku, iku nyingkura awake dhewe, sarta manggula salipe lan meluwa aku. Amarga sing sapa kumudu kudu nyelametake nyawane, iku bakal kelangan nyawane. Nanging kang kelangan nyawane marga saka aku, iku bakal nemu. Apa gunane wong oleh donya iki kabeh yen kelangan nyawane? Lan apa kang bakal dipasrahake minangka ijole nyawane? Awit putraning manungsa bakal rawuh ngagem kamulyane ingkang Rama, ginarebek ing para malaikate. Ing nalika iku panjenengane bakal ganjar marang sawiji-wijining wong manut panggawene. Satemene aku pitutur marang kowe, wong-wong kang padha ana ing kene iki, ana kang ora bakal padha mati sadurunge weruh putraning manungsa rawuh ing kratone. Nem dino sakwise iku, Yesus ngajak Petrus lan Yakobus sarta Yohanan sedulure minggah ing gunung kang dhuwur perlu miyambak. Panjenengane banjur katon santun cahya ana ing ngarepe para sakabat mau. Pasuryane mancorong kaya srengenge sarta pangagemane putih sumorot. Tumuli padha dikatingali Musa lan Elia kang padha ngandikan karo panjenengane. Petrus banjur matur marang Yesus, "Gusti, ibo saenipun bilih kawula sedaya wonten ing ngriki. Manawi Gusti marengaken, kawula badhe damel tarup tiga, satunggal kagem Gusti, satunggal kagem Musa, saha satunggalipun malih kagem Elia." Sakjroning lagi matur, dumadakan ana mega padhang kang ngayomi wong golongan, sarto banjur ana swara keprungu saka sakjroning mega pangandikane, "Iki putraning sun kang kinasih, kang damel renaning penggalih ingsun, iku sira rungokno." Krungu kang mangkono iku, para sakabat padha sumung keming bumi lan banget wedine. Yesus banjur nyelak njawili para sakabate sarto ngandika, "Podho ngateko, aja wedi." Lan bareng podho melek, mandeng mendhuwur, para sakabat podho ora weruh sapa-sapa, kejaba mung panjenengane Yesus piyambak, ora ana wong liyane maneh. Nalika podho mudhun saka ing gunung, Yesus paring piweling marang para sakabate mau, pangandikane, "Tetinggalan iku mau, aja kok kandhak-kandhakake marang sapa wae, nganti putraning manungsa kawungokake saka ing antarane wong mati." Para sakabate tumuli padha matur pitakon, "Menawi mekaten, menapa dene para ahli Taurat sami cariyos bilih Elia pinasti rawuh rumiyin?" Panjenengane paring wangsulan, "Panjen Elia bakal teko mbenakake samubarang kabeh. Nanging aku pitutur marang kowe, Elia wis teko. Mung wae wong-wong ora wanuh marang wong iku, malah digawe sawenang-wenang. Mangkono uga putraning manungsa ya bakal nandang sangsara marga saka panggawene wong-wong mau." Nalika iku para sakabate padha mangerti yen kang kapangandikake iku Yohanes Pembaptis. Bareng wis padha bali tekan panggonane wong golongan, ana wong kang marek sujud ing ngarsane Yesus lan matur, "Gusti, anak kawula mugi panjenengan welasi. Piyambakipun sakit ayan lan sangsara sanget. Asring dawaing latu lan inggih asring dawaing toya. Sampun kawula bekto dhateng ajenging para sakabat panjenengan, nanging sami mboten saged nyarasaken." Yesus banjur ngandika, "He golongan kang ora duwe pangandelan kang keblinger. Nganti piro lawas si anggonku isih kudu tetunggalan karo kowe kabeh.
Nganti piro lawase anggonku isih kudu tahan ana ing antaramu? Bocahe kawanen mrene. Yesus banjur ngertak demite kelawan sereng. Sak temah metu saka ing bocah iku. Lan wiwit nalika iku bocahe dadi waras. Para sakabat tumuli podo marek marang ngarsani Yesus, lan bareng wis karo panjenengane piyambakan, banjur podo matur. Menapa sebabipun, dene kawula sami mboten saged nundung demit wau? Panjenengane banjur ngandika, jalaran kue podo kurang pangandelmu, sebab satemene aku pitutur marang kue, saupomo kue duwe pangandel sawiji sawi wae, kue bisa akon gunung, sumingkira saka ing kene mrana gununge iku mesti ngalih sarta ora ana barang kang mokal tumraping kowe jinis iki ora bisa katundhung yen ora sarana ndedonga lan poso. Nalika padha ngumpul ana ing Galilea, Yesus ngandika marang para sakabat, putraning manungsa bakal dipasrahake marang tangane manungsa sarto bakal podo nyedani panjenengani, lan ing telung dinani panjenengani bakal kawungo aki. Poro sakabat banjur podo susah banget. Bareng podo lumebuing Kapernaum, poro jurumupu pajegi padaleman suci, podo marani Petrus lan celatu. Guru, panjenengan menopo mboten asok paus padaleman suci kalih drahma? Wangsulane Petrus. Inggih asok. Nalika Petrus lumebu ing omah, Yesus ngrumiyini kelawan dangu. Simon, panemumu kepriye? Sopo sing dipunduti beya utawa pajek dening para raja ing donya iki? Para rakyati, apa wong manca? Ature Petrus. Tiang manca. Yesus ngandika marang Petrus. Dadine rakyate ora. Nanging supaya aku kabeh ojo dadi sandungan tumrap wong-wong iku. Kowe mancinga menyang sagara. Iwak kang kena kok pancing dhisik dhewe iku cekelen. Angapno cangkeme. Kowe bakal nemu duit 4 drakma ana ing jerone. Jupuken, bayarno marang wong-wong iku kanggo aku lan kowe.